Walah jemblem. Iku mambu. Kecut ambune. Iku anak sapa no? Anakku lah, Cuk. Kejadian iku moro-moro ndadak, Mas. Anake wong parkir nang GBK iku moro ilang wae. Kan sing roh sapa sing nyulik bayiku. Tapi semenjak aku roh sapa sing nyulik bayiku, langsung arek tak kandhani. Hati-hati. Iku tapi arek wis nyulik arek bayi. Kudu ake-ake tintekno. Alah pacet cuk, karep-karepku nyulik anak sapa cuk. Pas non iki. Atuh. Tanjo pemain MU kasar maine. Ngasu iki. Cuk, aku dicurangi iki. Kabeh kau nak sing wani karo aku Tapi iku normal sih. Iku reaksi sing sangat normal. Ketika kau merendah ketemu sama God, kau nak sing wani karo aku. Pas nang moto kau nak sing wani. Oh iya, Mas. Aku merinding. Gak nyongko aku merinding kok ngono, Mas. Jujur aku gak nyongko ketemu arek secara langsung. Lah ngono sih, wedi karo aku. Anggitmu biyen sing mulai bahas iku sapa? Iki lho nek iso royon. Aduh. Anco asu. Jadi ketilok terus mbone anco.